Tangkepane Mas Bojo ya wedi seram nembak manuk bubut. Gaenane mangani apa, Pak? Manuk-manuk ning susu. Gaenane mangani manuk susu, anakan manuk, ngenteknanan manuk bedel gulune karo bojoku. Iki arep dipakane garangan kae garangane. Mangsamu ingon-ingonku ki ya akeh. Oh. Garangane lah ngingu ket bayi lagi brojol iki. Saiki sakmene iki di situ ada landak. Yo. Dibubuti, guys. Burunge bubut. Lho, landake, guys. Iki mulai umur piro, Pak? Pirang tahun iki ngopeni? 4. Sekitar 4 tahun sudah di sini nih. Merawat sudah selama 4 tahun sejak bayi. Segini besarnya sampai kandangnya hampir nggak muat. Apik nak, anda enak. Bagus. Aja dimasukkan jari nih, nggak boleh. Iki temene Dek Ata wi landak wi. Garangane mangan iwak bubut, manuk bubut. Ora resik ngono to apa lah ngresiki. Ulune lembu jeboli. Alah. Gereng-gereng. Wah, daging. Ki burung apa, Pak? Burung kutut. Terkuku. Ngone-ngone akeh, guys. Pitik pating kerintil ya, guys. Senengane nguberi pitik iyek kae. Koncone pitik iyek kayaan. Lihat awas tangannya gak boleh dimasukkan. Lihat toh. Ayo masuk rumah ya. Dadah. Piye? Dadah. Lihat dah. Lihat maem toh. Lihat garangane maem. Loh. Munyer. Atraksi dhisik, guys. Arep mangan atraksi, guys. Kalau dilihat orang nggak mau makan, guys. Gereng-gereng. Atraksi, munyer. Iya. Muter-muter madu deh. Di atas guyune di atas ya. Ya, nyonok lungguh lihat ya. Apik ya? Di atas. Apik. Badote muter-muter ya. Piye? Kayak gasing. Kayak gasing, guys. Wes, ayo ngalih. Marah-marah. Dadah sih. Dadah ya.